Iki apa iki? Iki buntelan mori putih. Nggih menika simpenan kula. Nek wujude kaya subus. Iki apa iki? Menika simpenan kula ingkang kula buntel mori putih. Para gage, bukaan tak nonton kaya ngapa gamanmu. Sak bodho-bodhone utara aku isih apal kelawan glegere pusaka iki jenenge Kiai Pasopati sing iki panah abang iki Kiai ayo napa ayo aku ora dolali iki sik keris kang pamore mubyar iki Kiai Pulang Genelan iki Kiai Hardo Dedali sing niki napa ayo wah sik to aku kok kaya capek iki kira gamane Janaka to yen ngono kowe maling pangapunten menika naminipun Kiai Sarotama. Lah, ya ngono. Iki gamane Janaka. Nuwun nggih kaluhuran. Yen ngono kowe malih. Mboten. Nalika semanten para Pandhawa nglampahi Wanaprastha sesingitan lan dados tiyang buangan masrahaken pusaka sekawan menika dhateng kula. Oh. Yen ngono kowe ngerti dununging Janaka? Inggih, mangertos Raden. Apa yen Janaka isih urip? Inggih, tasih sugeng paripurna. Yen pancen isih urip, putuku Janaka mampane ana endi? Wonten ing gunung. Oh, ning gunung. Gunung endi? Gunung